Mbak Dwi tetep kok gajah terus Mbak Dwi kan boten tegese niku wau iramane gajah terus jenengan kok berdiri niku lho. Kok ya jenengan langsing kok ya ora kena nesu. Ora kena nesu. Wong kene nek nesu kondang bubrah. Langsinge kaya ngono kok dolane kaya gajah. Ngono kok ya. Cilik kaya kaya benek tek ngene kok. Ora apa-apa ya kok ya. Der. Beli jendalu Mbak Dwi. Beli jendalu, pelimbo. Alhamdulillah. Bengiki bisa minangkani dawuh saking panjenenganipun Bu Jematun sekalian Bapak Paiman. Hanya serene kerentek lan niatipun anggenipun bebayang kari Kang Putri. Mbak Rina Ovi Hidayah. Doanya Mbak Dwi. Mugi Mbak Rina kalian Mas Eko. Mas Eko. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allah. Langgeng donya akhirat. Amin. Enggal pikantuk momongan. Soleh. Soleh lan soleka. Amin. Amin. Alhamdulillah penonton sing teng mriku disapa rumiye. Sugeng dalu mas-mas, pak-pak, mbah-mbah. Lah yo ngono. Mboten. Piye to? Pak Paiman nyuwune laras gajah. Disapa mriku kan sambit wonten. Nggih, sugeng dalu ingkang saking sambit. Saking pundi kemawon nggih, Pak? Dipun skecakne nggih, Pak? Ibuke nika pun pirsa lek njenengan ki langsing. Dadose menyapa ngoten nika dulur-dulur niku terenyuh. Oh, Mbak Dwi yang langsing sekali. Oh, layak kok buke kok mesti. Mboten percaya ngoten to. Nika njenengan dangu teng mriku. Njenengan dangu kok ya. Nggih, sugeng dalu nggih, Bu. Nah, jan cantik-cantik. Niki pripun ngersane lagu napa, Bu? Lala kok mesem guyu teng napa lho, Bu? Mboten. Tegese ibuke niku nggih ternyuh. Bapak-bapak ini kok nggih gumun jebul duweke kok ngarep ya ayu, kok mburi ya langsing. Kok ngiringan ya pangkal. Lho lho jos lho. Tenan to, Mas? Lah piye to kandhani kok ya. Kok iso. Cek sing ngarep ya. Sing ngarep tak iwangi ndelok kok. Pak, Bu, dereng ngantuk, Bu. Lah, ngersane lagu nopo? Eh. Kurang ajaran. Landaan. Kurang ajar, sapa kuwi? Oh, aku ki dadi bayanganmu ngono lho. So. Aku ki dadi bayanganmu ning mburimu. Ayo, Kage. Oke, siap. Nggih. Niki pripun? Nggih. Mlimbah. Minangkani dawuh Mas Gareng. Ije, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Pak Mani Platang, nyuwun caping gunung. Oh. Kali Sri Huning Mustika Tuban. Oke. Caping gunung. Caping gunung. Nggih. Matur nggih. Sing jenggleng sampean ya, Mas. Siap. Poso iki ya dijenggleng to ya ini. Ya iya to. Nggih. Ya Allah. Mumpung isih seger kang. Jenggleng bocah sing kaya benik tek iki to. Tenan lho lek duwe ngeten iki lho Mas Gurit. Heeh. Paribasane lek adem ora kademen. Umpamane dikai kaya sithik ya ngetokne wong lanang. Ning repote sithik, Mas. Apa? Lek semaput. Ya diceluk. Ora kuat ndunjung ya diceluke damkar ngono wae kok repot. Lek cara damkar ke wis lumrah. Bibit ku lho calang. Nggih. Monggo monggo monggo. Ye. Ya, jenenge to. Ya. Iya. Urang. Ya kudu ae aku. Iso. Kok nafsu men to nang. Nggih kok kula bengi niki. Kok aku pingsan nyeluk damkar lho. Asem kok iku lho. Bibit wis siap kok ya. Yeah. Saban bengi nyawang konang. Jenglengamu mantep, Reng. Wow, Pak Paiman. Tenan lho, Mas. Kandani. Lho kok malah ngene to, Mas, aku, Mas. Kok kebanteran to, Mas, yang menjengling mau, Mas? Gareng kerosan kok. Mas, Mas. Damkar. Lagi pisan bae kok wis suloyo. Kok sekoke bubrah.
kok malah sikoke bubrak sik terbanter to Mas sik pemanasan sikoke mati sisih ya wis halus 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 lo ya iya halus aku ya ya yen mamaca musuh duwi langsung diklang segini. Pas kurit, boleh nongkong mas. Itu iki butuh kesadaran. Ngapa lek kowe iki ora perlu angkong? Apa? Glundung iki wis maskulino kowe karo wong lanang sia kaya. Yo lanjut. Cocok karpo gajah ya bobrok lah mending Pak Paiman no joget ngene yo nganti rampung ora kaya kowe yo nganti rampung ora wong digarap kaya ngono yo kacane yo sing klenger kaya yo lanjut yo thank you.
blasnya langka mas. Kagem Mas Sumandi sang konco saking Randu Kauman. Bisa nyaman, untuk desa.
matur nuwun. Leker. Biasa. Luar biasa. Eh, gayeng.